Oh, bobok sik. Kumiler ra kek salat tahajud. Oh. Iku ning kitab apa iku? Ya kitab Al-Qur'an ya. Kitabmu gak ono ya, no? Iya kitabmu Kitabmu gak ono ya? Ora ono kitabe no. Ya kitabmu kitab apa? Mbok, kitab apa no? Gak kitab tambul. Bener no, nek tinggal nek kitab tambul gak ono iku. Ya bener. Jadi kitabmu ora kitab. Bener kandhane kiai kene anjen nek tahajud iku disunake sadurunge sak sampune turu. Ora ketangmu sak kethek. Bobok. Ya wis bobok basa krama lah karo Aja kowe. turu. Iya. Aku kalah dina iki ben. Aku mau nek turu. Iya bobok. Bobok ae. Wis bobok. Manut aku, manuk aku. Apa? Kowe guyu apa? Guyu apa kowe? Lagi ngerti menawa Mas. Tak kelowotak mbok kowe. Aja. Wis mudeng ta? Nek ngomong Wis mudeng. gak boleh saru-saru. Ora rek. Mangene rek dolanan. Dolanan apa mang ya? Kawinan. Dolanane ngene. Iki ngantene Siti Yatminingsih. Nggih. Nek tengah Nek tengah. nyolong pitik. Lho, Iya. kok ana iki? Nek jempol kawin. Eh, Nek iki apa mang? Ngorok Ngorok. iki. Ngaji jentik pacaran. nah iki terus piye? Baleni nek tengah nyolong Nyolong pitik, pitik. nek jempol kawin anake mlebu. Iki ngorok iki Ngaji. iki Aduh, nganteni sik. nganteni. Nek ngomong ngene, gareng gareng nek bengi lah apa? Iki Lah apa? iki sing Ngorok ya bener. Gareng ya bengi apa ngorok bener. ngorok. Nganteni Samsuri. Samsuri. Mas Samsuri nek bengi lah apa? Pacaran. Bener ngebengi pacaran. Nah, Siti siapa iku? Yatminingsih. Yatminingsih. Mbak Yatminingsih engko bengi lah apa? Nyong masak nyolong pitik. Ya, wah, berarti pitike tanggane dicol. Lho ora sing lanang kok pacaran sing wedok nyolong pitik radang sugih. Lah ngene aku ndongakno lah apa? Iki dolananmu ngono ku. Sing mari mbokmu apa paham? Oh paham. Paham jane pinter tenan kok. Ya wis ngene. Sing penting aku manuk wae. Kae manuk ae. Gak milih iki. Kak, Aku ngerti kok nek ke manuk paling driji 3 ki ilang mok nyolong pitik. Oh. Kok ya ana iku lho. Aku Apa iki ngene tegese- ta? Aku manut. Ngono. Mas aku apa ta apa? Terus Saben kapan turun saben malas layanmu kawoco nambel pengen sewu sayang Anjir menika wau sampun katuraken melatiri nunce dawahipun layang katresnan. layang katresnan minggahipun. Muga-muga wujude layang katresnan ya cukup dalu iki kita nyaksani layang katresnan. Katresnan sing sak mestine. Katresnan yang kira-kira pundhungake wujud apa hasile. Lho. Ngaten ya, Iku Mas. tresno. Tresno Kabeh tenan iku iki, ya Mas. kasuwun. Mulakno ditanggap gareng karo sliramu iku ya kira-kira kon nembang sing kira-kira pas karo sasana. Oh ngaten. Iki pas karo sasana tasakron walimatul arus. Nggih, menika Loh. wau sampun ngaturaken Ya. langgam menika nggih. Nggih. Matur sembah nuwun gilir gumanti kalian kadang-kadang kula menika. Kadang-kadang panjenengan Nggih. pun timbali no. Pun timbali ing dalu Nggih. punika wonten artis sasahipun wonten 3. Leres. Kula sampun Nggih. sing Pun nomor kalih. lajengaken
Lajeng lajengaken menika. nggih. Nah, iki Kalian Mbak siapa? Sing beda dhewe. Bedane ning apa? Lah, anu irunge mancung dhewe lho, Mas. Irunge mancung Mancung dhewe. dhewe. Iya. Berarti kita punya panggilnya. kita tampilkan. Lah apa? Wis lho karek aku. MC ini Oh, sapa? kita celukkan. Kita di malam hari ini semua bapak ibu semuanya pasti akan Saya semangat ah. Loh, yo halus yo semangat ngono. Heeh. Ibu. Awas lho, nek brojol. Nek brojol. Ibu mbeto pampres. Lah yo engko nek brojol jenengan ampun. Napa to, Bu? Kenging napa? Loh, alhamdulillah. Sabar, Begini, Adik, begini. sabar. Oke. Ah, Buat bapak ibu malam hari ini Nggih. dipersilakan untuk tampilnya artisnya dari Blora Mustika. artis yang akan segera Yang gak dipanggil. asing lagi ya. Ah. Mungkin ini sudah tercemar di mana-mana ya. Tapi bukan artis yang akan dipanggil ke rahmatullah enggak ya? Enggak. Ini sudah artis tercemar dari mancanegara. Ya. Siapa dia kita panggilkan? Julia Pesek. Julia Pesek. Ya. Julia Pesek. Julia Pesek. Salam sehat kita omongi. Main jengom kok. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jarene omahe ndeng masjid. Disalam tek yo meneng ae malah do kekelen iki karepe pira? Ndak aku nek salam ki lucu apa piye kok? Ya kemajuan, padahal omahe ndek kampung baru mloro lho. Eh, Salame kok ambekmu. fasih lho. Gumun aku, Bu. Ngene iki kulino mondok masamu. Iya, aku. Kowe ndak ngerti. lali ngono. Ya, aku yang ngerti aku niliki pas ke mondok kae nilik ya. Tangga ana berkatan kaya. Heeh. Ning ndi? Ala rumah sakit umum. Lah mondok nang ndi? Masa Kelambu. Iya, ya. Rumah sakit umum. Ketoke kaya bareng karo kowe bareng kok, Kak. Yo ngarep guri. Tapi aku kowe kurang tahu. kowe ruang melati aku Tapi ruang terate to. Aku urung tahu sak ngarepem gong, pokok aku guri sik lah pokok intine ngono. Anjing ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Ibu sampun rawuh Heeh. ingkang nembe pinaraan. Anjing. Anjing isin nambi angrah pipasugata ing sampun kasumajiaken. Leres. Anjing matur sembah nuwun kagem Bu Narti wau pun disambelke lele, sambel kemangi matur nuwun. Amin, Nggih. saya mawon. Gara-gara sambel iki ya saking enake Dek Wiwin niku ya rada wetenge rada piye ngono. Jarene perah. Pereh. Iya, Mlebune enak, enak. ning weteng pereh Pereh. metune lih, Lih. teli. Guyon apa? Perih. Dungume ku kuping nggo sisian ngono ku lho. Mak nak nu. Aku mau nyok aku. Nak nu. Aku mah nggak mau Amak nak perih. nu. Aku mau perih kok. Nak neng. Aku mah gak mau perih, Kak. Mau perih aku. Boten pareng. Aku yang ngono karepku. Anjir, aku nyawang bapake mau lah sing dadi pranata cara. Oh niki wau. Nyun Kita sewu. iki gayenge ra Niku- karewan. Anjing ngatur niku nggih Pak nggih sugeng dalu kagem Pak Camat anjing. Anjing. Iku mah camat toh? Pak Camat. Aku rek disalingi moh. Walah, iku Pak Camat Kaliwater. Iku Piye? Pak Camat Kaliwater. Kaliwater. Sik. Arek Pak Camat Kaliwater kowe ngerti iku. Alamat Kaliwater Aku ngerti. ya, oh ya jelas ah. Wis Jelas tau gak? rono ta? Gak roh. Lho, lah rek kowe mau iku mungkin
Tangane. Aku mau mireng to. Ketok yo mirip kok. Mirip 11 tenan. 12 kaya kok. Mosok Pak Camat Kaliwater. Iya, Pak Camat Kaliwater Nyun ki sewu, ngagem-ngagem Bobo. kaca tinggal. Mriki aku lho kersane Lah nek sing iki. gurine sing nganggo kaca tinggal sing ireng kuwi. Lah, iku Pak Camat Kampung Baru. Alhamdulillah naik jabatan. Kadongakno nek iki dadi camat Kampung Baru kadongakno. Sukses. Kampung Baru Jakarta lho Masamu. Syuting handal. Pak Camat Kaliwater monggo. Mbak Bile Mbak pilih kersa nderek tanah santen monggo Pak Camat. Pripun? Bu Camat mau nderek. Oh, niku Bu Camat. Sugeng dalu Bu Camat. Alhamdulillah Bu Camat. Tapi kalau mau niteh napa? numpak apa, Bu? Becak. Becak. Masya Allah. Iku camat piye iku? Kene kono ndak becak no cah. Lah kok mesakno tenan aku ah. Mau tak gawani apa ta apa ngono lho. Aku mau nganggo sepeda unta kok. Tapi ketoke Bu Camat kae dodolan cemething ngene ketoke. Apa bener apa salah ya? Ketoke iya kok. Ketok iya. Ya nyambi barang. Nyambi ngremo. Wong kuwe bareng nek nang omah ya nyambi ngedos Lah bareng. nek aku ngono ya aku mah dirasani Pak Rahmat kok. Gareng saiki ireng kok. Ya ireng ah, bengi ndak putih aku ngono. Lah, nyata ta, Pak? Nuwun Nek sewu putih. Bu nggih. Gareng niki nek nang omah senengane mloro sing wedok. Hah? Piye? Mloro sing wedok. Arek mloro sing wedok kowe kok ngerti Lah lorone piye? wong wedok kok mbok kon ning sawah. Lah kon apa? Lah mbok kon ngedos wingi mbok kon ngasak barang. Lah wong kira-kira ya Ngono ae nek bengi senengane dikutang. Walah bojoku sing wasu dhewe. Sing wasu dhewe. sing toto ah. Nek ngundang mosok bojoku sing asu dhewe ngono ya aja. Bojoku sing Wazu. ayu. Saking wayune kok. Astagfirullah. Lah bojoku ngono nek nang omah. Kok ya nek dilelem Iya. ngono, dilem bojomu ngono. Mamahku sing wasu dhewe ngono jare. Ngono. Allah ya. Kok iso wae. Piye? Kebuk Bu, kebuk. Iki piye niki diparingi napa Mas Gareng? Nyun sewu Pak Camat Kaliwater nyuwun tembang napa? Entet. Nek, Jalukane entek. entet. Aku gak entek ya. Entek iku apa? Fragmene entet no. Entek. Pak Camat saged entek. Saged Pak Camat entek. Monggo lho Pak. Monggo Pak. Ayo anak Bu. Anak aku. Loh, ya. Wancen garang iku gak pendidikan kok nek goblok wajar. Lah nek garang pendidikan ada dadi bupati, Bu. Jenengan niku malah ngeplekke mawon. Nggih, pramen. Ini kol, wakil. Rene, kowe Rene. Aku duwe asisten, Bu. Rene. Mas, Rene tolong. Asistenku wis punya nama sejak kecil. Mas Bagor Rene. Iki kene konten dendino nyages. Ini, oh. Ini oh. Wah sing ngopek. Oh, oben. Iku matoh kontek oh. Oh, itu. Pas. Pas gak pas. Oh, itu pas. Oh, jago. Yo nek ana sapi pisan ah. Endi pundi? Jagone pundi? Loh, sing nyepeng jago sinten mengke? Oh, Samuel biasanya. Wonten ya? jagoane. Ah, nggih mengke Mbak Bila enten adicara nyepeng Mangke, jago nggih. bakda niki nggih. Niki Bu Camat Kaliwater ngersake entet. Nah, Hmm. niki namung fragmen mawon nggih Bu nggih. Fragmen entet iku kudune bungkuk. Kowe kudune bungkuk karo Kudune bungkuk. bindeng. Njaluk tak warai sik. Ya. Nek bindeng ngene. Anu. Nah, ngono. Ye. Endak Ye. tenan. Piye Masa berane? aku sing dadi tite ya ra pantes. Bungkuk. Kok ngene. Heeh. Nu. Ya.
Gampang. Iki spesial kanggo Camat Kaliwater iki. Bungkuke ndak. Karek medhot ilat. Anak apa tak ayo. Kurang bindeng mah kurang bindeng. Baleni. Rene sik kok. Masa dadak dikei banyu barang. Ben pilek. Oh iya ben pilek. Ngono nek pilek kok bindeng le. Kok kan nek pilek wong waras ana kon bindeng iku. Mbek bungkuk. Heeh. Kurang pantes. Jajal sik. Ono menah atu. Kok wedhus sampe ngono ah. Mbok yo rasa ngono iki pramen tok kok. Ora sak tenanan. Kakek kok. Ayo kakek, ana apa Cahayu? Ana apa Cahayu? Rakir kuning. Apik cetha ngono le. Lah wong ilatku waras kok ora cetha. Ana apa nak anu nak genek kowe mak nyelok aku. Seru ya. Sing nandur kacang. Sing nganggo kacang. Iya kacang. Kok ngaceng? Semune kok malah kowe mbok jelasno. Kowe ku kok malah mbok aja dungokno iki wong gedhe tok iki sing roh. Wah sopan blas iki kok. Iki khusus dewasa. Ayo kakek. Keber ganti. Tawang. Kowe sapa ndet? Sing nganggur akeng Jawa yo aku ning Nyanyekno to. ya. Sing nganggur aku ya pandabe ya sing nganggur aku ya apaan be ya anggur jake nganggur Aku mong takon wae kok. ya kabeh aku sing nganggur nih Takon wae. Iki takon mau kan aku takon sing tegalan sing nandur kacang ki sapa ngono. Hah? Lah nek bindeng piye kudune masuk angin tenan iki kok. Ya etok-etoke ngono wong entit ki lakone cen ya bindeng kok. Lho aku nek pae terus mulai lho aku lho. Ayo mulai. Dipirsani Bu Camat Kaliwater kae. Oh, nggih. Nuwun sewu. Sik. Aku isin dhewe karo Bu Camat. Ante. Anak apa? Ayo. Sing nandur Sing ngandol. timun Sing nanggo timun. bungkek Bungke. kae sapa ante. Timun bungkek. Sing nandur sapa ta Antit? Sing nganggur ya aku. Sing nganggur aku ya apaan kabe ya sing nganggur aku ya apaan kabe ya aku dicari ora
Rasa bungkuk oleh, Pak. Aman, Tit aku mang takon wae to. Ora aku iki rada ngringakno awakku gak usah bungkuk gak apa-apa. Weh, yo kudu nentet ki ngoten lak nggih Pak Camat nggih. Anjir. Oke. Nah, ngono. Ya. Ya barokah. Barokah Allah minkum. Ante. Iya. Ala apa Pak? Ayo. Sing nantur. Apa? Pliku. Yo piku. Pliku. Pliku reng pliku. Pliku. Iya. Gede. Pliku gede. Apa? Lah iya iku sing tak pandeng ya iku gede-gede kok. Masam gak momol piye? Halo, Dik. Apa rek mbak halo? Kolo. Ya iko. Pliku Pliku. gede. Pliku. Pliku. Kowe ndonga apa? Ndonga apa? Baleni jake kok. Pliku. Pliku reng. Pliku. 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 Ya. Lah iya. Gede. Gede. Aja guyu. Apa ante? Ateng nganggur aku ya Dik ya. Apa anak ya Dik ya. Ateng nganggur aku ya Dik ya. Apa anak ya Dik ya. Aku ngejali. Apa aku tak ada kak awe. Anak jai. Aku tak. Apa nasane takokno? Wes. Hah? Oh iya. Apa? Aku retakan, Tit. Apa aneh? Sing nantur. Asal ngandir apa? Cerak. Celuk. Cerak. Yo. Cerak. Jeruk. Cerak. Ya jeruk. Masa aku budak wentet lah gak budak yo. Buntir. Gak enak lu. Kowe ben wakili. Undang. Kowe sapa ente? Iya toh. Tak omong kok iku tok. Sing ngandel aku ya ya. Apa kabeh ya ya. Sing ngandel aku ya ya. Apa kabeh ya ya. Aku ngejali. Wes, kalau mau sampun Bu Camat kalih Pak Camat wali wader nggih sampun. Cipokno sangkrah iki ya. Cerita, cerita entit. Nah, diperankan oleh Kang Mas Gareng. Makasih Pak Camat. Nggih. Oh iya. Biasa ngene iki kudungane mandi kok. Aku nek ngono ya melah kok. Oh matur nuwun, pun parengi berkah pangestu mugi-mugi panjang uswa, panjang umur. Nggih. Aja ngomong Bu Camat gak taweki mangan sambel nen. Piye jare? Ora. Mas aku pager. Dalam menungso. Alah monggo lek De, alah niki niki lho disambit. Atur nuwun nggih Pak Camat nggih. Heeh, pun parengi panjang umur, panjang uswa, barokah kathah rezeki. Iku mangken tok pira? Alah, wong wedok iku nono ngene iki kaya urung jajal kok wis entek. Iki kaya jatahku tuku beras kok. Aku nek ndek bojo ngene iki Pak tenan. Camat kalih Bu Camat nggih. Anjih, matur suwun rezekine tambah kathah. Lah ora rezeki urung nemplek ning sake kok wis ngaleh.
Aku ngene iki kudu bojoku tak ijol beras ae mbok ngene iki. Hah? Ben karo kene tak dol. Nah aku duwe bojone tak ijol beras, Mas. Alah nggopo? Saban bengi. Lah. Aja saiki ya. Nyawa. Aku Sing nyepeng jago ta munggah? Ambrol apa ora kowe? Ambrol. Enggak. Syukur nek ngono, ben tak ganti. Atas, Mas. Ya. Halo. Yen mamaja. Ai. Nganggo barongane utuh. Barongane utuh. Barongane utuh lho, aja salahno barongane. Piye? Barongane utuh. Wis pas burung ndek mau. Hah? Rada miring nengen ketoke ya. Iya miring sithik. Allah kok aku ndemek pokok padune ndekne kepengin wong wedok rek ngeteke ngono. Lha wong raja ta ndek rek ndek ngene-ngene ndak. Kowe rene ah. Ndak ya pantes ngono ku. Urung wayam. Kae mune piye? Ngono. Gareng nek ana kesempatan demek pokok penyanyi ngene iki. Masa gareng doyan mek pokok ngene iki. Ora doyan ya pokok ngene iki. Lah kok mbok baleni kok. Hah? Lah kok mbok baleni. Lah ndekne sing muni kok. Ku alah. Gak mentolo nek iki. Tak kandhani. Ah. Sing ning omah iki ora kaya ngene iki, ora kaya ngene-ngene iki. Walah sing omah ya. Kowe roh ngono. Walah. Gajah lho gajah. Gajah, Duk. Gajah, Duk, nomah gajah yo. Masa ora iki. Sing nyepeng jago. Lagi tenan kok. Aku dina iki nesulah gak apa-apa. Besok gak sawor neh gak apa-apa ya. Sing urung kena kok dhewe kae lho kan ngadeg jal. Lah iku ndek bedel kok. Bojone polisi, Cek. Oh. Tembak mati aku. Oh, Pak polisi. Lah nek bojomu terima kuli. Iya. Nah, ya wani ya, Ndak? Ane. Alah, bayaran kuli piro? Weh, bojoku duwe bedel. Duwe. Duwe. Pelurune piro? Pelurune akeh. Akeh. Ya mata nek ngono. Walah. Lah tapi bojone ndekne senor siji ku. Apa? Mesti nek bedel mesti senor liwat ngono lho. Gak kenceng. Gak pas ya? Gak pas. Ora kaya bojone Mbak Novita. Oh, ngono kok. Sekali tembak dier. Walah ngadeke ngasih 17 meter kok. Oh, polisi wae hormat 17 meter kok. Ah. Pacitan. Pacitan. Ah.
ora tak kenekno. Aku wedi karo kowe. Lho nek wedi yo ora sawur aku. Niki pripun, Mas? Jagoan. Lagune napa, Mas?